Kalimantan kata-kata beksa drama muda. Ada Mas Beta. Ayo lo. Ya dak elingan marang sliramu wong ayo. Kaya rino cetrone atiku. Zaman biyen-biyen aku katon apa saiki aku iki katon apa. Putra potemu aku ora kono popotur kuciwa wis tak trimo bisa karo kang kuwasa yo beksa drama muda super putra potemu aku wong ora kono popotur kuciwa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa wis tak trimo pasrah karo sing kuwasa
Tresno Mas, lumantar kanca-kanca beksa terangga muda ya. Lanjut awalnya lagi. Ada yang request tadi apa tuh ya? Apa? Pria rambut dawa. Oh, gondrong. Hah? Cep Mac. Kecipak-kecipung. Oh, piyungan, bukit-bukitan. Mas Bindel mau apa Mas Bindel? Manut, oke. Ah? Kok mau tarik sih? Cak lagu meneh, Cak. Oh, piye? Oh, ya Mas Alung kowe ngopo? Piye? Papa Alung, Tagara. Ayo manut Alung. Heeh. Nek lagune Citro berarti Alung lagi Citro. Nek njaluke seneng berarti ya lagi seneng. Heeh.